Nduk, awakmu nduk, sliramu nduk. Kembang wae Pol nereng, dipol nereng. Iya iya Pak, iya iya Pak. Iki lagi berusaha. Mandeke diulang lagi mandi kayak. Aku ngerti kok Pak. Apa sing dadi klangenane kok. Malah Napa reng? Kuwi anggere kok lambene mandek, tangane obah. Nek lambene obah, tangane mandek. Wong ketemu wong tuwa kok kudu disiksa wae. Ayo, kelong sisi balekke pentole. Sini lagi apa sana? Aku seneng lo di mantep. Penak. Jos Pade. Piye? Jos Pade. Wah, bahaya iki, Pak. lagi nang kono jos nang kene ora muni gon Reng wingi mejen. mau Tatin karo Elisa kok beda to Kok reng? beda? Embo kanca-kanca iki kok nyalahke aku. Karepku kono iki ya tak jeleng ngono kok. Sik ya nduk tak ning ngene mbok wek sik ya.